mantanku sik tak tresnani. Lah baru mangsa gedhen ngono, ayo biyen sida pegatan lak perkara saka krenteke ngati sing wis ora kuat nahan hawa nusu nafsune sing gelo. Lah kok sik tresno kuwi njero piye to, Mbak? Sing tegoni ninggalke tresno. Nggih, ngatur Pak Parji juragan barungan nggih kang katemben nggih mawon. Nedeng pas sayang sayange nedeng pas sayang sayange jane nek cek tresno ku kaya-kaya ora ana lho wis sak liyane ku wis sing tak tresnani bebas santan genggang sak rambut ngoten niku lho Pak. Kowe ngebot ne wong liya lumrahe sakniki ya kalah saingan ya mung perkara kuwi monggo sing dipandang kahanan iku saiki mung akeh-akeh mandang kahanan ing jagat mung jagat iku nek dipikir mung ngiming-ngiming sakjane ngoten nggih Mbah sing ayu sugih bondo sing ayu sugih bondo tur bandane bondo rupa tur sajake apa-apa ku ya semenyah-nyoh lah kuwi lho sing marek pripun Mbah lah genah Mbah sing repot kuwi selek ora ndek apa-apa Mbah lah kuwi nanging ngerti yo sliramu awas awas ya. Karma seh terus ngerem boko karma sing terus ngrembaka sakala mangsane kuwi karma apa lek karma ngrembaka malah matur nuwun nggih lek karma repot ning mergo rak mergo karman to mbah ning konten niku lha nggih masuk karman dadi edan ora kuwowo bendong netes e elo lamun gagas lelangkon saya trenyuk tak rewangi ora wedi lara lapa kon ku bangun rukun keluar lelagon menika tembus sak lebetipun jojo monggo dipun tetepaken wonten nasta ngapah Selamatmu tak lebih
Kang Den. Monggo Kang Den wis ora ketang-ketang ya wis astone ditempelke ndodo ya Mas Den. Ngampah sabar, sabar. Kahanane bisa uwes dewe dewe. Oh yeah.
sekar awur-awur. Oh,